Yo, ayo Mbak Agnes. Mbak Agnes dhisik meng jumeneng. Yo. Ngaturke tembang. Iya akeh banget sing lumantar WhatsApp. Yo, matur sembah nuwun. Mah akeh sing rawuh mrene saka panjenengane Pak Suryanto Mayor TNI AU ya rawuh. Yo, matur sembah nuwun. Mah nyuwun gendhing enthik-enthik. Yo, saking Bogor. Oh nggih, matur sembah nuwun. Akeh no sing engko diaturake mbaka siji sing bakal. Ayo no, nembang apa no ngaturke. Nggih, wonten pamrutan apa, Pak? Pamurutane kadung tresno mau ning sing disuwun Mbak Prastiwi. Ya ora apa-apa nek arep tok tembangke. Bupras mawon ke. Satae Bupras. Oh ya wis, terus ora ono apa-apane kok. Wis ora usah tok suli wis. Wis engko men ditanggung Prastiwi. Ngono ya, Ah biasane ana apa to apa kok kendel banget iki layange iki. Ya, tanpa diterke Pak Pos, tanpa nganggo apa. Ngono ya, Mak. Wah, matur sembah nuwun informasi bahwa penonton streaming tembus 5.000 penonton. Ya, matur suwun, Mak. Sembah nuwun. Wah, 5.000 wong delok nek kek kene apa ora mbludak-mbludak. Ya. Yo, apa Mbak Agnes? Kula tak pelok mawon. Ya pelok ya kena. Ya. Pelok barang, Pak. Pelok barang. Ya. Jenang gula Mas ya. Ah, wis tak bedhek kok. Nah, senengane jenang gula. Jenang gula kowe. Kula suwe mboten nembang niku lho. Ya ora apa-apa, saiki ditembangke. Aku ya wis suwe lho. Napa? Ora ngapa-ngapa. Ah piye nek bendina mayang e? Ha iya. Ayo. Ah wis cilaka. Bojone ora pamer, bojoku ki dosen, aku mayang. Iya. Aku mulih dheke mangkat. Dheke mulih aku menyang. Wis blas ora tau kepethukno. Yo iya. Heeh to. Lah kowe nek tekan omah rak yo esuk jam 3:30. Ayo mlebu brudung ngono anake wis dolanan potelot kae. Wis tangi to, Nak? Udah. Ya, wis. Aku bapak tak micek aku. Ayo piye? Ya wis diterima-terima. Mangga ya. Ayam cemong. Oh, ana kok Nes berjamu ora gelem nembang iki. Ana 200 lho. Nggih, mengke bejane Bupras berarti. Oh iya, mesake. Padha karo ngekeki fakir miskin sapa. Boten. Jahat. Ya. Kang mobalnya putih simbok nganten mandeka cah cilik suarane dawane ra jamak-jamak. Ayo. Cah cilik iki ya dawa. Napa, Pak? Heh. Kowe iki wis rasah nganu. Senengane iki rembukane wong tuwa kok senengane sok pengen tahu. Kepo, kula kepo. Heeh. Kempo kok kepo. Delima putih kembange mandeka
tembang ngene iki ya dirasake ya penak. Nyatane piyai semene ya padha midhangetake kabeh. Ya. Mau pesenan saka Pak Ketua Panitia, Bab Simbah Ketua Panitia. Nggo Elisa ora kon nembang sing kasar-kasar utawa sing gayeng-gayeng jaluki Sinom Parijata. Oh iya. Elisa nyinom kok. Ya. Tega Sugeng dalu Pak Dalang kala wingi pinanggih wonten Taman Mini nyuwun tembang ali-ali ya terus apa meneh menika saking Bogor Cibinong oh iya matur sembah nuwun sukses sehat nggih matur suwun nderek bingah tembus 5.000 lebih matur suwun wah wis akeh banget nek iki nek diwaca ndak entek-entekke wektu iya apike engko tak rangkume nang omah wae gedang kumlawereng jogan apan boyo Bidangan singa miruta tampar alit kinarya cang-cangan sepi iki jane tembang cara Malang no dandang gula Malangan ya cang tampar alit kinarya cang-cangan sapi ya tampar cilik nggo ngencang sapi oh iya bahasane pancen ya ngono ya Mak lho basa Jawa Timur kan ngono waduh niku Madura to Pak Madura Jawa Timur Madura itu masamu ngendi Madura niku dhewe nggih oh teneh mesake teneh delek-delek pulau dhewe, Pak. Madura kok dhewe tenan delek ora ono kancane. Surabaya, Jawa Timur niku arek. Ayo rek. Tembange ya rek, ayo rek. Dres lan aku nang tunjungan. Mulane aku tahu jajan ning Jawa Timur ya kleru. Lah apa meneh ayo. Jajan ning Jawa Timur ki tak jaluki susuk anu jenenge tak takoni susuk to no? Iya tak takoni bakule. Susuke rek, kok irek akeh banget ae. Iya. Embangono aja lali marang aku iki ya Kang Mas iya tembange wong galau genah yakin mbuh iki pokoke kathah permintaan Bang alah biasane sinden ki nek nembang ki masalah rumah tangga digawa ning panggung ya ora jeneng kula kowe aja lari nek ora iso dirembuk terus tembange ndang mingkata lek ayo mangga jeneng kula kowe aja lali
Aku kok pirang-pirang panggung iki kok ngerti adegan lucu terus. Lah piye? Mau bengi disusul wong kuwi ditaleni kok awake sak utuh. Ya joget no. Iya. Tak kira nek bekas. Walah. Lah wong mau bengi iki neng godean ya teko iki kok ya ngerti-ngertine jadwalku to ya. Wis ben. Wis ganti kostum iki. Mau bengi iki dene kok. Nek ketemu karo pebulu tangkis ora iso disemet sirahe to. Iya. Ya ora apa-apa ya. Ya iki dalarane laris ki ngene iki kok. Iya. Ya mangga. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewean ya Kang Mas kowe Awas yo. Ayo Pak Edi melu pisan. Oh ya